Semantan kula akhiri billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga kangge para wiyaga Ibu Waranggana sampun rawuh. Dalu niki diniati kalian niat kang ikhlas ati kang tulus. Selamat kang nonton, selamat kang ditonton, selamat Bapak Guru seperangkat desa. Allahumma amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi.
Biar Suminar Jagat Padang Trawagan dumadine arwah murka senajan aku wis dadi atma pariatma dendam kesumat sing durung bisa ditambah ngenali karo aku Sapa sampean arane mantan raja alas Gajah Mungkur. Oh mantan raja Asmahu Prabu Liman Benawi. Oh Liman Benawi pantesan anak katulalehe Ya sebutannya Liman ku gajah. ya Esti ya gajah. ya Aceng ya ya gajah. benar Apa dendam kesumat sing durung bisa dituntasaken sirnane aku matine aku kenang anak sakri Raden Palasara. Palasara Dewa Ratusan tahun sing kepungkur Palasara papat alas Gajah Mungkur alas asinan pengen bangun negara. Anak sakri kuat tapane Palasara sedurunge babat dalas meditasi tapak sampe rambute disayangi manuk saking lawasen tapak gentur tapane mulane bakat duwe keniatan meditasi kudu dinggo wanti-wanti karo tukang selentem bakal pengen duwe pendamping kudu istiqoroh dingin aja padu glabruk bahaya akhirnya beli lawas jadi korban pekaya awur-awuran tawur-tawuran alas asinan dipapat alas Gajah Mungkur ditotor dibangun negara asinan dilanjutaken arane Astinapura Gajah Mungkur ditulisaken kratone arane Kraton Gajah Oya kencareng kabar pesating beja Astina wis ora dipimpin ning dinasti Kuru. Astina wis lepas sing turun-turun Palasara Mas Landas malah anak dewa sing dodoki kaklar asma Prabu Dewa Rucita. Cari dalang bengen mabuk-buk leng bubuk nemuni ngeleng sing sapar musuhi Pendawa musuhi Kurawa aku bakal nimbrung kira-kira pada rebeke pada ringseke
Liman Benawi beli bakal menang. Pandawa tadi korban, aku melu nimbrung kelawan raja bro. Lamat ngabang-abang kesini ningangin gunung mas, ningangin gunung. Sedaya samian dir, sedaya samian kumpul yo mas, sedaya sami ningali, sedaya samian sedih. Merenggeng suara lamat-lamat ngabang-abang kapirang singkat tabian mawite jalan mawit saya muruh mancur sakanya lipun sumong-sumong bisa wakil mawite jalan mawit saya nyuwun puji kang sejati restu ingkang pangestu ingkang pangestu gumolo kadya semut budal saking lagi yo mas wis cik tekaning janji wis dingin Jangan manusia ora kuasa ditunduk tekani waktu wis ninggang yo mas pratai mangsa Sek
Langan budaya satu untuk semuanya. Maring Gusti kang mangasuci ingkang makawelas kelawan asih nenugu yang magang agung memuji ingkang kuasa memuji maring Gusti kang mangasuci nenugu yang mangagung mugia angsal pitulung mugia angsal ragayu sakti separakan para seniman lan seniwati manunggaling budaya seni warisan sing para wali memuji maring Gusti kang maha welas kelawan asih saking kelas parekan para seniman lan seniwati manunggaling budaya seni nyuwun agung pangapunten nyuwun jembaring pangapura saking kelas parekan para seniman lan seniwati seni wayang purwalangan budaya kidalang Haji Rusdi pimpinane saking celeng lo bener alamate Kecamatan lo bener Kabupaten Indramayu sedaya sami nyakseni sedaya sami mirengaken sedaya sami kumpul sedaya sami andher sami hormati kebudayaan jasane tambi lumayan kari seni lumayan kang gigi pura seni sing bibakal ilang seni kang bibakal sirna barisan sing luhur sedaya seni kang bibakal mati minang kabarisan sing para wali kang wajib dipusti-pusti kang wajib dipuji-puji nyuwun agung pangapunten nyuwun jembaring pangapura maklum kula manusa biasa panggunaan ilang kesalahan panggunaan ilang luput nyuwun agung
sabunan pamugi krisa maklum pamugi krisa ngampura sinden wayang sebelah kanan sinden kosida sebelah kanan sinden reok saksi apa kuno Kang surat datapitana turu anak melek anak jalan-jalan yuk Bang Saudi Arabia biar suminar padang yang buana negeri ing pundi ngadege ning akasa kasanggaing pratiwi wonten Bramagawe eka adi dasapurwa eka marang sawiji adi linuwe dasa 10 Urwa araneng kawitan bapane emboke bola nang wadone manang masih ning rumah sakit gumelering pawayangan apa ingkang dados bebukaning cecatur ning kepatian Plaza Jenar senajan kepatian sebutane patih apanjang punjung pasir wukir gemah ripah loh jinawi kartaraja panjang dawa wertaning negara punjung dhuwur kutam maraning negara pasir ngadepaken samudra alun-alune nyingkur gunung kratone murah sandang kelawan pangan Kang Sarawati nandur Kang Sarawati nuku ayem tentrem samya gegriyan ning kepatian Plaza Jenar sinten ingkang lenggah mantan rakyat pati ing Astina apa para patih Sengkuni Arya Suman senajan sampun mantan sampun bete ananging masih mimpin duweni kepercayaan ning Plaza Jenar dia semenyakseni sedaya samya kumpul ngariung empak berbanyak sening setinggil binaturata sedaya samya ande sami gumerenggeng suarane panceliti samya sepi gegodongan sami alumaking kaya jagat milu nangisi gumerenggeng suarane lamat-lamat kawagawan kapirang singkat tobian alang wis ngrungokaken gamelan wayang kulit gaplok nadana dalange Kang dalange Mangklawer Paraswati sindene Mimi Haja ugi regane 4,5 juta kanggo acara apa Pak? Kanggone acarane nang Ya sunatan masal doli kawinan masal doli pegatan masal doli ya memang benar gaplok
menyediakan alat-alat bangunan merupakan Kaplokna ada mengobati segala penyakit. recek mata, Oli, larautu, Oli. pilek, kesleo, medale rek kena patih tumingal kadya kepepetan Badra Erawa. Badra araning wulan Erawa mendung tegese. dosa, Tumingalipun kados wulan ketutup dening mendung surem katon. apa nak surna? Dadak sontak kaget sinten ingkang linggi dateng swaning Rakyana Patih Sengguni sarawe ingkang mantu saking Widara Kandang Patih Udawa Sakopa Putra. Sebeneka dia manglung janggan nguncup astane rakep anggene ngosilae Kedamparan, dedambaran dentap pinalipit sineparan koncae jajaya konjemaning wisma banget, banget ajri pangudas maraneng Pati Udawa ningali ingkang rama meresepah Rakyana Pati Sengguni Arya Sumanungga. Yen kula ngrasaken kandhane wong wayang gending dan pedhot rob tanana surut telas waktose boten telas dateng antawacana saderenge, sedherenge pamriyose ingkang rama mersepah nyenggrama dugining sang mantu kula sambungaken kaliyan Sigra mangsa Sigra Glis mangsuk maju gendine. Warna-warni bebaktanipun sumong-sumong cakajane mawiti jalan mawit saya murub mancur bisa wangi sedanya sami ander sedanya sami ningali warna-warni bebaktanipun sumong-sumong lir kade lintang parinan punika sedaya sami kumpul sedaya sami nyakseni nyuwun puji kang sejati nyuwun restu kang pangestu nyuwun agung ing pangapunten duh lagang duh rame-rame suarane lamat-lamat ngawang-ngawang kesilirin angin gunung mawi teja lan mawi cahaya mawi teja mawi cahaya curah cagaya nilir kadya lintang karengan purika para sesepuh wanasari muru pancuri cahayane kesenian lan kabudayan jasani sita lumayan kari seni tari seni lumayan kangge hiburan raketaken wong seduluran seni kang dibakal ilang seni kang dibakal sirna
saperangkat desanipun sami rame-rame suara lamat-lamat dan rawangan sugeng rawuh kula aturi mamakturan sasari mamakturan ngaji mangsur sugeng rawuh kula aturi dumateng mamangku beduyut mamangku tabroni kula aturi sareng PMPF sugeng rawuh wilujeng kepanggih malih Sritinon busana ing pasewa ning pasewakan kencana ratmanira kencana ratmanira ayu kumitir pandreseng maruta ing maruta pandreseng maruta kok gila ambyar leres semaya malah dadi ingkang semiraw Gantiana tahun maning nyanggep maning.
pamriyose ingkang rama mersepah Rekyana pati sengguni mbagakaken mantu Prabu saksana alon suwanten lu katon ning telengeng netra sarawe mantu sing widara kandang Patih Udawa mantu lumrahe yen mantu sowan kelawan mertua sebab jarekan dane kina sepuh wajib sinembah menusaiku limang perkara siji Gusti Kang Maha Kuasa loro ibu lan rama telu sedulur tua papat bapak guru lima mertua wajib disembah apa dadine sing kuasa urutan pertama sebab sing bisa nyiptakaken alam saisihe ana lafadhun fayakun ibu lan rama wajib disembah ibu kang ngandung rama kang ngayuga ibu kang upai dalan keselamatan rama pangkal derajat telu sedulur tua bulanang buwadon wajib disembah sebab melu mong-mong ning sang adi mau melu kengelan melu ketempelan najis sebab urutane kakang yen wadon gantine ibu yen lanang gantine bapak papat bapak guru yen manusia urip tanpa guru bakal keliru uripe akeh pejabat dhuwur sing dadi kepala negara lantaran bengen sekolah dididik ning bapak guru senajan bapak guru kesebutannya pahlawan tanpa tanda jasa guruku akeh korbane karo murid sing terakhir mertua tumembel karo anaknya ilang anak mertua mantu sing dadi anak ilang rama mertua sing gantine dadi rama berikut isun anak gawe apa mantu Ambura rama mersepah rama pati sengguni ora banyak-banyak mandu senunggal kula ngaturaken sembah bakti pingkaliye krungu kabar selenting gawaning angin kulepat gawaning kilat jemegur gawaning guru yen rama mersepaniki sampun bete sampun bebas tugas dados narapati ning Astina leres mboten rama mertua wong aula iku sebutane anak kiyeng ora kanggo anak kanggo ora kiyeng apa mantu bling rungu Astina wis diremacakaken wis ganti pemimpin nguwadi Astina ngerasa ngger Prabu Duryodana ki alo keponakan atmajane Kakang Prabu Destarata
pepatutan garwa Kakang Isun Kakang Ratu Gendari. Ari sing tek mong-mong diberhentiaken dadi raja arep melu karo sapa. Toli ngerasa Rama ki usia wis lanjut. Maka usia lanjut iku tenaga ya sudah, pengrungon ya adoh, pendelengan ya wis mengurangi. Mulane beli anaknya, beli bapaknya kacamata, beli kari-kari. Lantaran delengan wis lamur. Jadi lamun mantu teka menek matur beli tedeng beli aling-aling iya Rama wis mari lantaran Astina diganti rajane kagelar Prabu Dewa Rucita. Kunku trae Prabu Dewa Amral. Jadi dinasti Kuru wis beli berlaku mantu. Sebenarnya senat zaman bengen cerita kang wis kliwat Astina sing mimpin ku Palasara kuwen sing bangun negara. Mung ana menge singaran umur ku ya laka nom laka tua. Palasara sebisa seda Astina diangkat dari PJ Raja Pejabat. Arane Prabu Sentanu Dewa. Sentanu Dewa sumeren diserahaken ning anak Palasara srening wis dewasa pegawan abiasa dadi raja kagelar Prabu Kresna Dopayana. Kresna Dopayana duwe anak telu, Destarata, Pandu, Yamawidura. Mung Kakang Destarata ora dirujongi lantaran zaman semono wong cacat ki ora kaijinan dadi pemimpin. Sing diangkat dadi raja Pandu Dewanata. Pandu kenang kasus sebab zaman semono ku SOB salah omong berbahaya. Pandu dicabut ning dewa dianakaken raja pejabat maning ing tulya Kakang Destarata diangkat dadi pemimpin. Destarata nurunaken Kurawa, Pandu nurunaken Pendawa. Jahate mertua nira lagi ning kono. Ya tak akui. Tapi senajan jahate Rama manusia kuya kudu anak elinge. Apunten Rama mersepah jare Prabu Dewa Rucita niki dadi pemimpin adigang adigung adiguna sing bisa manut sing beli nurut manjing penjara. Kula ku ngrungu Kakang Awangga manjing penjara, Kakang Prabu Baladewa manjing penjara. Srening berbuate Prabu Dewa Rucita karena wis puas Pendawa dibinasakaken dadi arca dadi patung wis. Rama kekeder mikiran bener jare bebasa dureng langit ana langit maning. Sebab pusakane pedomane cemparinge Prabu Dewa Rucita kuwi sing ampuh yen tiba ning dadane kesatria blegedeg dari arsa. Malah sing wis dadi korban siji ponakan Arjuna, loro ponakan Bimasena, telu ponakan Prabu Darmakusuma, kembar Nakula Sadewa digawaning uwane ning Mandraka ning Prabu Salyadewa. Sebab bari Salyadewa ku kakange ibune Dewi Madrim kan adine. Salyadewa pengen arane Raden Narasoma. Tapi awas ya,
sing aran rahasia disimpen gampang sepeda sing kempung sing lagi diolah dening Prabu Dewa Rucita iki putra-putra Pendawa Bimanyu Karot Kaca Antarja Jaka Entawan berikut Semar sepanak putuwe Ampura Rama Kakang Kresna uga boten wonten ing panggenan Kakang Kresna lolos ninggalaken negeri Dwarawati apa sisiwek ngrencanakaken masalah murka yang Prabu Dewa Rucita saja kakek ngomong mantu sebab telik sandi wis nyebar mata-mata tiap ploksok tiap alas negeri diteni kabeh ning ngendi para putra-putra Pendawa anggone lusup awasan dibuka kartu ya Rama kepikir-pikir jarekah lepas gong beli nyusul suarane ngomong lamun geruduk sing asli tak kamene Rama arep ngomong apa oh dados benteng-benteng Amarta jenengan sing ngusupaken jadi kok kandha dadi balik pikir bengen jahat isun ki nyaingi njaili Pendawa kimaya ning anak putune maya kudu dilindungi sebab Gatot Kaca tapahe masih durung lukar kanggo persiapan Kempur Astina ngasuraken Prabu Dewa Rucita wis ngono bae kapan-kapan Kresna bakal ketemu sebab bari Kresna iku titising Wisnu sengguni dah silakan ya Korawa sedina kabeh sing pangkat tertinggi basing manjing golongan rendah lamun pancak peralatan yang jaba awas cuma unjal-unjal deh peralatan cuma gegawan tuli ngertian bakar tutup gunung pada tangi peralatan Sengguni para marta guru besar Prabu Sengguni
sama dipikul silias salam siliasi siliasi seujunan mamaku Wanasari inang kade mamaku Tarasono dewe sugeng ramu pelaturi mamaku Itol mamaku Mulyasari dewe kilujeng kepanjimani sareng bos gendut sareng mamaku Beduyut mamaku Tabroni sareng mamaku Rancasari mamaku Haji Mansur Pak MPE kue gede kajalani salawase saumur masih keningan mamae bang bangkol diseng masih wangi padang isu kayak katon bayi selojonge Mas Alpa pendamping pertanian modern dewe sareng Mas Bodrek kang kaji warajoi keding sareng Mas Siwe sareng Mama Kasda kang B04 dewek bingit sawi sareng mamaku Wanasari ngaturaken matur kesuwun sanget mamaku Tarasono sareng mamaku Rancasari mamaku Haji Mansur ngaturaken matur kesuwun sareng Pak Ustad Nurudin saking Tegal Bedu ganjarane masih ngaturaken matur kesuwun sareng mamaku Mulyasari matur kesuwun. Gorengan dadak sontak senguni kaget ting beruduk ting berubul tekan yang tamu dipimpin dateng Dwi Jawara jadi bahasa tukang kecrek sing duwe letter B gubes apa gubes guru besar jadinya mama besar dikinjangi ning bala seberangan bala buta gemerjek nglingkung kepatian kelas sejenar memang bala buta niki pada karena anggota LB manjingi jiwa siluman hari ning mes paling ya ana wong telu gedhe akeh tapi bakal wis tekan ning lokasi gemerjek tuli bakal wis njalanaken tugas ana sing catet HP ya ana buka kange buadine diomong hitung-hitung budak dak kupingnya sakalangan di kareng panemban sokalima ni senggunyi saha iya ni kaget ya nih kian jare uang salah emong belok kedinginan kayak tapak kebo aja mono-mono kita arep merono
Wis kerasa pucak pasi katone nyanyi. Lupakan banget dok. Wong becik pasti ketitik mamaku beduyung minangkane mamaku tabroni dewek sesampun ngaturaken matur kesuwun dihormati mamaku tabroni mamaku beduyung dewek sareng mamaku itol mamaku mulyasari sareng bapak wene sakti saking gadingan kambe pututri mamaku Haji Mansur mama Suparto sarang putra cileut Wong Sleman tolong nah klawer CS kenteler yang bocah bagus sekadang tralis penjara anak penjara tempat tewong nebus dosa rabinya kunang dekukul beka gagian balik si anak elak kasih ngomong langka wongnya priwe balik iya sing betaha tampak rain deh Sebutane kula nyambut tekane Kakang Resi Kakang Drona. Bagus omongnya ya. Ngundangnya ke Kakang ya nih. Mungkin sengguni wis kerasa ning batine ya nih. Sewise sengguni diparat semari jadi rakyat pati. Lantaran dendam si anak Prabu Duryodana berhenti jadi pemimpin diganti ning